Ing jamane Tledhek Warsini kondang kadidine kembang panggung. Lumrah yen Warsini dadi pepujane pandemen tayub. Dedeke dhuwur, lencir ning wewek. Kulite kuning nemu giring. Samubarange sarwa mantesi. Bebasan turah rupa kurang condro. Nanging tumrap sing ngerti, ayune Warsini ora lombo. Ujaring kondo, meh kabeh perangan awake kebak susuk. Upomo jaman saiki, kira-kira kaya artis-artis sing mermat awake sarono operasi plastik kanthi pamrih supaya sing nyawang dadi kepencut. Susu Warsini dipasang wiwit ing bathuk, pipi, irung, janggut, gulu, payudara, weteng, bokong nganti sikil. Prasasat sarandunging awak kebak susuk. Saben susuk duwe katiasan dhewe-dhewe. Susuk ing bathuk supaya bathuke tansah klimis. Susuk ing pipi supaya tansah katon kenceng, alus lan ora kukulen. Susuk ing gulu supaya swarane alus, kuat cengkok dhuwur lan ora blero. Mengkono saturuse. Warsini orang gamblok marang salah sijine grup tayub. Nanging madeg dhewe. Istilahe freelance. Bebas disewa dening grup tayub ngendi wae. Walton bayare cocok. Yen ana grup tayub lagi entuk job njur nyewa Warsini, bisa dipesthekake sing nonton bludak. Mula jadwale Warsini padet. Tanggapane Mbah Nyumili. Semono uga entuk-entukane duit. Sejene oleh saka grup tayub sing order, uga oleh saweran. Yen sawerane gedhe, Warsini aweh kalodangan marang sing nyawer, ndelesepake duit, ono wali ekutang. Ning yen sawerane cilik, cukup salam tempel wae. Bareng umure wis dungkap 30, turu durung ono tondo-tondo bakal dilamar Joko, atine Warsini wiwit goreh. Sejatine akeh Joko duduk, keporo sing wis anak bojo ngesir dheweke. Nanging mung winates ngesir, ora ana sing wani nglamar. Apa maneh ngajak ningkahan. Warsini banjur marani Mbah Truno. Dukun sing masang susu ing awake. Pripun Mbah, pun umur sementen, kula kok dereng enten sing nang letaken. Mbah Truno nuli matek aji. Uma Umi ngrapal mantra. Ujare, miturut wangsit sing dak tompo saka Eyang Gaib, sliramu kudu milih salah siji. Nikah apa tetep dadi tledhek? Warsini njengkerutake alise. Maksudipun menawi kula nikah pun boten pareng nampi job ngaten, Mbah. Iya, Nduk. Kuwi pancen resikomu
minangka tledhek kondang. Yen kowe rabi, kowe bakal koncatan pulung tledhek. Kowe rak ya wis dimulyakake dening prewangan-prewanganku suwene pirang-pirang taun to. Mula resikune ya kudu kok tampa kanthi legawa. Wis saiki pikiran dhisik. Kowe tetep neledhek apa rabi. Warsini delek-delek. Pikirane anteng kitiran. Yen ora neledhek tegese rejekine cutel. Ning yen ora nikah apa dheweke arep urip kekancan sepi. Wusanane dheweke mutusake. Pun kula nikah mawon, Mbah. Kula mboten badhe mbetani yatra. Lajeng nasib kula benjing kados pundi menawi mboten nikah. Ya wis, yen kuwi putusanmu. Entenono. Miturut wangsit sing ndak tampa saka Eyang Gaib. Jodhomu bakal teko. Ora suwe maneh. Ujare Mbah Truno numusi. Nanging jebul sing teko nglamar Warsini dudu Joko Ting-Ting. Sebab lanang setengah umur sing wis anak bojo. Warsini banjur marani Mbah Truno maneh. Pripun iki, Mbah? Ingkang lamar kula kok sampun gadah anak bojo? Dados kula dimaru, Mbah. Wangsulane Mbah Truno. Miturut wangsit sing ndak tampa saka Eyang Gaib, ya kuwi jodhomu, nduk. Wis tampanen wae. Warsini lenger-lenger mbayangake mindah kepriye mengko rasane umpama dadi bojo angka loro. Nanging dawuh Mbah Truno wis dianggep sabda pendhita ratu. Tan kena diselaki. Mula dheweke nampa wae panglamare wong mau. Pranyata temenan. Urip kadidene bojo enom ora nemu bagya. Sedina-dina tansah ngenes. Nasibe persis gundik. Yen ora dilabrak mbok tuwek, ya belanjane kurang. Karang mung belanja turane mbok tuwek. Giliran saresmi uga ngono. Bebasan mung kanggo ampiran wae. Wektune bojone sasat entek kanggo mbok tuwek lan anak-anake. Bejo dene anggone rabi patutan anak wedok. Senadyan mung siji luwung kena kanggo panglipur ati. Wiwit cilik anake wadon sing ayune nitis dheweke kuwi tansah diwanti-wanti. Supaya ora tutwuri dadi tledhek. Cukup dheweke sing lakoni lara lopo dadi tledhek kondang sing pranyata pahit ing dina mburine. Nanging ora nyono ora ndimpe. Bareng putune uga lair wedok, isih balita wis seneng megal-megol ing ngarep kaca. Rambute direngga werna-werna. Ono bandu mawa kembang-kembang. Jepit maneka werna. Lan karet maneka werna uga. Wedak, gincu, lan ubo rampe make up duweke ibuke dijajali kabeh. Dilalah suarane kok ya empuk kaya waljinah. Sing aneh, dheweke apal sakai tembang. Saka tembang-tembang kuno
kaya dene kinanti nganti campur sari lan langgam-langgam Jawa modern. Cengkoke uga njawani. Sinta iki kok kaya titisane jenengan to, Bu? Ujare anake wedok. Warsine ora semaur. Atine pating grunjal. Ketir-ketir. Ojo-ojo Sinta bakal nerusake lelakone anggone dadi tledhek. Sinta mekar kadidene penyanyi. Guru-gurune asring ngutus Sinta melu lomba nyanyi. Maneka piala ngrenggane rak bufet. Malah rikala umure ngancik 16 taun, Sinta wis nampa job nyanyi. Dheweke kondang kadidene penyanyi campur sari lan langgam Jawa. Uga dangdut lan rock. Jarene wong-wong sing nonton, Sinta multitalenta ing babakan nyanyi. Warsini wis ora bisa ngempet bruwalane ati. Mbah Truno dadi paraning jujukan. Kados pundi putu kula niku, Mbah? Sajake nasibe kok kados kula. Miturut wangsit sing dak tampa saka Eyang Gaib. Jemprewangan sing biyen ate mbiyantu sliramu dadi kembang tledhek. Saiki menclok ning ragane putumu. Dadi kowe wis ora bisa nyelaki putumu. Bakalin nerusake penggawatanmu dadi kembang panggung. Mung wae saiki jamane wis dudu jaman tledhek. Mula putumu ya manut umbyake jaman. Dadi biduan. Lajeng mangke nasibipun genduk menapa inggih kados kula. Kesampar kesempir sak sampunipun pulunge ical. Hayo no. Kamulyan mono mawa tumbal. Kuwi resikone. Menapa mboten saged dipun ewahi, Mbah? Masakaken putu kula. Cekapa kula mawon ingkang lampahi kados ngaten. Lho, biyen nalika kowe njaluk dipasangi susuk, rak wis ana perjanjian to. Nggih. Nanging kula mboten nginten menawi resikonipun kados ngaten. Wah, nalarmu ki piye to? Kabeh kamulyan ana tumbalan resikone, Nduk. Wis jamak lumrahe kuwi. Warsine mulih tanpa pamit. Dadane mengkap-mengkap. Bola-bali dheweke ngresah nggetuni kabeh tumindake sing mung mburu dhuwit lan kamulyan nalika semana. Jebul resikone luwih dawa tinimbang umure. Ujare Mbah Truno, resiko sing bakal dirasakake bakal pitung turunan. Huh, susuk melgedes. Batuke, pipine, dadane, lan perangan awake sing dipasangi susuk ditapuki ing pangangkah susuk-susuk kuwi bisa rontok saka ragane. Pusanane jemprewangan sing manggon ing susuk-susuk mau dadi nesu. Awake Warsini digawe panas. Sirahe digawe ngelu lan dadane digawe sesek. Yen bengi jem-jem kuwi ngaton kanthi wewujudan sing gegirisi. Ana pocong, wewe gombel, gendruwo lan memedi liyane. Warsini girap-girap. Bune Sinta, Bune Sinta. Anake diceluki. Sesuk menyang Mbah Truno. Aku nen ngerucat kabeh susuk sing wis dipasang ing awakku.
Nanging Mbah Truno kaya gemang ngrucat susuk-susuk kuwi. Biasane ora gelem dikon minggat. Mergo wis rumangsa krasan manggon ing ragane. Ngono pratelane. Wusanane warsini kesiksa. Ragane kesiksa. Apa maneh batine? Saya suwe panandange saya abot. Malah pikirane rada uwah. Asring dheweke njupuk sampur. Banjur joget ngleter kaya duk nalika isih nledhek. Sok uga nembang ngalik-alik. Sakai dukun wis diakon ngusadani warsini nanging tanpa asil. Ragane tilasri panggung kuwi dadi kuru aking. Sorot mripate kotong. Wusanane among bisa nglimpruk ing dipan. Kurang luwih rong taun warsini nandang paseksan kaya ngono. Ing akhir uripe rikala ajal wis nyedhaki dheweke nandang sekarat tan kinira. Omongane ndeleming ora genah dirungokake kuping. Ambekane abot lan keprungu swara ngorok. Mripate mlilik-mlilik kaya diweruhi demit. Saka tutuke metu umpluk. Wasana warsini kejet-kejet kaya kesetrum listrik. Ngorok seru banget, banjur menyati nyawa. Na'udzubillahi min dzalik, inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Ngendikane Kiai Makhrus sing ora kasil nalkin warsini.